Ndara gue rek rusuhe Indonesia aja tambah rusuh kok ora rek wis. Mosok rusuh kok kendara gue koyo ngene iki. Nang membaik jene kabeh tambah tentrem ayem. Jene iso golek duwe maneh sana pangan yo. Enak. Pak, kuno di jalur ini, Pak. Yo, hati-hati Mas ya. Nggih, Pak. Dong 1 2 3 4 5 6 doyong Pak Bapak tapi metu aku tuh lentok ay biasa tak lah kok sangu nih Pak sangu terus bentino kerja kan kayak masmu kira sing apik to. Oke. Nah. Kerja ngono lho. Gampang kok. Wis. Sama yo. Gampang-gampang to ae. Pendino pancet ae dolin. Teno duit to ae. Wis sarapan. Oh sampun to. Ya wis. Dadi monggo nggih, Pak. Nggih. Panasin dunya. Tapi ya gak sepanas omongane tonggo. Salah. Tapi untung ana kipas angin iki. Pak. Eh. Itu men. Lapo gak klambiku? Lho, bebas to, Pak. Lah pen lho lapo gak klambiku? Aku gak klambike ke tisu. Lah kon tak turu gak klambi ngene. Wis apa sih? Lapo ngurusi klambi kuwe. Wis kan aja ngelapo kon itu. Kayak biasa ae lho, Pak, mosok gak. Biasane lapo. Dolen lah, anak remaja ya dolen. Kon iku lho dolen to ae. Iku lho, niru adikku lho. Dadi arsitek iku lho, malah gak njaluk duwe bapake. Bapak itu malah dikasih duit pendina itu dolin itu aja wis, dalam minggat kamu wis, minggat arek dolin itu aja senengannya cangkruk, gak gitu ada duit dan tadi duit itu aja Pak, di dalam sih, Pak. Ya, ada di. Tasmu di. Mang, gua tak. Lari. Iya, tadi mang. Cukup buku. Monggo, Pak. Ya, hati-hati. Pasak buku. Cerita ketwingi. Di sini, bansos. Di sunat. Nanti di pancet surat aja Pak loh entah ini tulis mana ini pasti ya Pak, ini kok gak roh itu biasa ya lho sama lho Pak sama sangut doai kok lho? Telon Dimas kok lho? Siapa? Dimas apa sih? Saya kan Pak Wibowo itu lho masa gak kenal ngarek sebelah itu iya iku lho, menang nang omah ya melo ngewangi nyapu melo ngewangi resi-resi bapake tadi youtuber ini gak, Pak? Belajar, nih
Dimas iku bene apa miso itu rezeki. Gak jalan-jalan tok ae bendino. Mosok jalan-jalan tok ae. Wis wis budal. Ya, tadi. Mas. Siang, Mas. Siang. Sorry terlambat. Ah, enggak apa-apa. Silakan duduk. Jadi gini. Kulo bidal. Iya, hati-hati. Nggih. Sing masuk. Bapak pengin ngomong. Adikmu iku lho, emang ngono po golek pegawean. Halah, Pak, jarno. Engko lha oleh kerja di. Tapi ya mbek emang ngono, di. Ya. Ya wis lah, Pak. Engko lek enten lowongan kulo kabari. Ya wis. Heeh. Kulo pamit sik iki. Ya, hati-hati. Nggih. Pak, kok arep metu? Pak. Duh. Pak. Bapak, aku katanya metu. Ya metu wae lho. Wis sangu ta lerek. Ya kerja lah. Dosa ta lho, Pak. Sak sik ae. Bapak iki mbiyen sak umuranmu wis golek dhek dhewe. Gak njalu tok ae bendino njalu tok ae. Kerja ngono lho. Gak usah mele-mele. Kerja apa sing ngono wis langsung dilakoni. Cene entuk bayaran dhewe. Ah, rek kok jane. Bendino dibandingno terus. Duh. Super power. Wis. Pak, deh. Ndok ning lah. Oh. Iki lho. Hey. Apa sih? Iki lho, pendelen. Wis, penenta dhewe. Senengane ganggu bapak nek julinan. Apa iki? Ya opo sih ya duwe sih, Pak. Wis ngerti nek duwe teko ndi iku? Nyalon ta pam iki? Yo iki usahaku, Pak. Usaha apa? Jadi selama ini aku nyoba usahaku dewe, Pak. Hmm. Jadi fotografer. Ya. Terus ya iki cat oleh klien dan iki hasilnya. Hmm. Pendol deh. Sing temen iki? Iya, Pak. Jadi kebetulan aku yo arek kan seneng foto-foto. Terus tak di Instagram. Hmm. Terus koncoku ngomong, "Fotomu api, kon mending gawe jasa fotografi." Tak coba. Hmm. Terus ya iki, Pak, hasilnya. Yo encen dorong akeh sih, tapi aku yakin hasil hari ini iku iso berkembang ke depane.
Iki ae wis ono antrian gawe 3 bulan ke depan, Pak. Jadi dungakno ae ben lancar. Amin. Amin. Sih, nonton ya hasilnya. Foto-foto. Iya, Pak. Kilo, pengen seleng. Pak, semangar ya. Ya, eleh, rene. Kilo fotone adikmu kilo. Kilo entar. Loh. Semangar, Bro.